Sukses ya Ji untuk interviewnya nanti. Pak, Haji diterima kerja Pak. Pak, Haji lulus Pak. Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru. Wes yakin ya Nabi Sulaiman yang putih Palestina. Wajib itu yakin, hakul yakin Nabi Palestina yang Palestina. Berarti Masjid Aqsa ada di Palestina. Ya, nak Ratu Saba ada di Yaman. Ya, Yaman ya. Saba ning ndi? Yaman. Ora ning Mono Sobo. Sembrono tenan. Wa min al-jinni setengah sang jin manute wong yak malu kang lakoni sapa man bena dia ning ngarepe Sulaiman bi Rabbi klan izin pangerane Sulaiman bi amri Rabbi tegese klan perintah pangerane Nabi Sulaiman. Wa man disabane wong yazih iku mengo sapa man apa? Melenco sapa man. Ayak dil tegese melenco sapa man minhum saking para jin. An amrina saking perintah ingsun. Perintah lagu bitaati, lagu maring man bitaati klan taat ning Sulaiman. Hanya siapa saja jin sing tidak sesuai perintahku yaiku tak kon nurut sinten Sulaiman nudzibhu mongko ngicipno ingsun ku ing jin sing yak malu jin sing yazih mau sing mengo min adabi sairi saking siksa neraka sair ainari tegese neraka fil akhirat ing dalem akhirat wakilan didhawuhna fid dunya ing dalem dunya bi ayat ribal gambare rento mukul ing jin sapa malaikat bisa ten kelawan pecut minha saking nar Durbatan kelawan pukulan takhriku kang iso ngobong apa durbah ing jin sing yazih minhum an amri. Dijelasin ngaten nggih pokoke mukjizatku keramat ngoten mawon. Riyen kita yu iman nak angin niku dikelola Nabi Sulaiman nggih namung iman. Tapi sakniki era modern tambah iman nggih. Semua sistem rem ya pakai angin, semua sistem apa saja melibatkan angin. Karena Allah sudah memberi isyarat bahwa angin bisa didesain, bisa diatur, bisa desain, bisa diatur, bisa dimanfaatkan. Ya maluna padha nglakoni sapa para jin lahu krana Sulaiman mak ing apa wae yasau kang ngersakno sapa Sulaiman ing mak min mahariba saking gawe pira-pira gedung abniatin tegese pira-pira bangunan murtafiatin kang gedung wis atu kang iso den unggahi apa ilaha maring abnia bidurjin kelawan napa jenenge tangga. Jadi pertama gawe ide omah tingkat itu Sulaiman mentang-mentang di pekerja setan di pekerjaan kon gawe omah napa tingkat orang ya ora bayar wae deh kan gak ono UMR napa gak ana napa? Penak. Wa tamasila lan gawe pira-pira patung. Iki sing mari perkara. Tapi ora pornografi patunge. Jam timsalin telafat tamasil jame lafat timsal. Wa tenak jenenge timsal kulo seen saben-saben perkara masalta kang gawe kembaran sira ing sek biseen kan perkara liya. Suwarin tegese pira-pira patung min nuhasin saking tembaga wa zujajen sangka wes apa jeneng kaca waruhomin dan sangka batu ruhom batu-batu pualam. Lawalam yakun lan ora ana apa ittakhadus suwari gawe pira-pira patung ku haroman ku haram fi syariati dalam syariate Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman riyen niku masjid niku dibeki mek napa? Patung. Tapi ora pornografi, ora patung sing kaya ning gone putih. Borobudur. Ikhlas boten borobudur. Wajifanen lan gawe jifan, gawe napa nampan. Jab ujaf natin. Gawe nampan singkal jawabi kang kaya telaga kaya kolam. Jadi Nabi Sulaiman itu saking akeh karyawan niku nampane iku sak kolam. Gudi. Jamu jabiatin jamae lafaz jabiyah. Wa ya te jawabi jabiyah ku khaudun niku telaga apa kabirun kang gedhe ya tamu kang kumpul ala jabnane ing atase nampane Sulaiman sapa alfurajulin mung 1000. Ya kulo namangan sapa alfurajulin bisa sangi jafna. Dadi nampane kena wong mangan wong 1000. Waku duren gawe pira-pira kendhil rosiate kang dhuwur. Sabitatin kang tetep kedhe kudur rokokamu te pira-pira cagak. La tataharoku ora iso obah apa kudur ana makine sang pira-pira gon-gone kudur. Dadi nek ape masak, kowe ku kodile ku dhuwur terus diobong kok ngisor. Wong nek ape ngudhek kae menek nganggo tangga. Wis pokoke repot. Wis kira rasa duwe wis repot kabeh. Diapane ana ing Yaman. Yus adu kang den unggahi apa ilaha maring kudure rosiat bisalami limi kelawan pira-pira tangga. Terus riyen Sulaiman saking sugih. Wong kabare bojone pira? 1000 pira? 1000 apa 100? 100 sak Dawud itu. 99 mes 100. Iya 100. Terus Sulaiman pira? 700 bojone Sulaiman. Terkenali pira, Mas? Bojone Sulaiman pira terkenali bojone? Pira? 1000 ya? 1700. 1000 ya?
Kalau nanti cerita tentang Rogen bojone saya ora ketemu 3 tahun pisan. Gitu nggih. Nak sedina pisan kan kalau ngatus swidak setahun ya. Berarti nak saya ketemu nah 3 tahun. Oh, sudah usah bayang dong. Tapi lumayan gue khayal-khayalan bojomu sita dadi. Ini Nabi Sulaiman itu cerita wong kuno. Tapi ternyata itu masih kalah dengan cerita-cerita versi Cina, raja-raja Cina di situ. Itu yang kerajaan Cina di situ. Berapa ribu. Ngeri tenan di sini. Serau sampai bayang dong. Wa qulna lan matur ingsun, ikmalung lakoni ya sira ya ala Daud keluarga Daud kita atilai lan taat Allah syukron krana nyukuri lagu maring Allah alama ing atase perkara atakang maring sapa Allah kuming sira kabeh. Wa qulna lan iku sithik banget men ibadi sanging propro kaula ingsun asyakuru te sing akeh syukure. Nak kira kita wa qali lu men ibadiyas syakur. Maknane syakur ala amilu tikse kang nglakoni kita ati lan sanging syukron krana syukur nikmati maring nikmat ingsun. Falama kodena mung semangsane mutusna ingsun ali ngatasé Sulaiman ala Sulaiman al-mauta ing mati. Ema tatikse mati sapa Sulaiman wa makatalan menang sapa Sulaiman. Kok iman hale ngadeg ala aswa ing ngatasé tongkate Sulaiman. Jadi Sulaiman jin-jin gelem kerja nak ditunggoni. Tapi Sulaiman nak nunggoni ngadeg ambek pegangan apa? Tongkat. Lah pas itu beliau kapundhut. Ya maksudnya pas hidup begitu. Lalah kapundhut ya begitu. Ya jadi pas hidup ya gayanya begitu, pas kapundhut lalah ya pas posisi seperti itu. Nabi ya keramat, jadi kabudut tetap ngadeg. Nah, kowe mati ya ngeblak. Ora keren. Kok iman hale ngadeg ala aso ing atase tongkate Sulaiman. Haulan ing setahun mayitan hale dadi mati. Wal jinnu ta hale uta jin tak malu kerja apa jin tilkal amala ing mengkon-mengkon pekerjaan asyaqata kang berat ala adatiha ing atase adate ikilah para jin. La tasuru ora ngerti sapa para jin bimauti lan matine Sulaiman. Jadi setahun itu full 24 jam kerja. Mergo nyangkone cek ditunggoni Nabi Sulaiman. Jadi ndekne gelem kerja nak ditunggoni. Sulaiman nunggoni. Biasanya bengi mulai iki uga. Mulai sira mikir ngono jin, berhubung ditunggoni ya kerja terus. Nabi Sulaiman cek ngadeg. Nganti piro? Setahun. Hatta akalat sing mangan apa al ardatu apa rayap asahu ing tongkate Sulaiman. Fa kharra mongko goleng sapa Sulaiman mayitan hale kabundut, mayitan hale kabundut. Jadi dalam masa napa? Setahun. Pangeran kepengin buli jin sing jare ngerti barang gaib. Madala ora iso nunjukno hum, madala ora nunjukno hum ing para jin ala mauti ing atase matine Sulaiman apa ilada batul ardi kecuali hewan melatani bumi. Wis wae nek cara kiye kuno maknane apa? Napa? Rayap. Utai lafadz batul ardi. Maknane ardo iku masdaru uridotil khosabatu. Maknane dirayapi apa al khosabatu kulit. Apa jenenge kayu bilbina lil maf'ul. Maknane akalat tegese mangan ha ing napa niki jenenge khosabah apa al aradatu apa napa? Oh maknane rayap. Oh teter wis wae bangsa. Apa kan? Rayap. Gak liyane rayap apa? Nek sing ngene kayu kok. Apa Mas? Teter apa? Apa rayap? Wis wae bangsa iku kan. Wis wae bangsa iku. Tak kulo kang mangan apa dabatul ardi min sa'atahu ing tongkate Sulaiman. Bilham ziwatarki bi alifin min sa'atah. Nah kira kita nganggo hamzah napa min sa'atah. Asahu tegese tongkate Sulaiman. Di ana krana sak temne asahu yunsa digawe mundur wa yutrot lan digawe nolak. Mesti digawe napa? Diding-diding ya digawe giring wa ijaru lan digawe nglarang apa biya asa. Aja mengkono, misale perintah aja nganggo tongkat, perintah ngongkon nganggo tongkat. Kaya iki lho tongkat komando lho. Niku ya anut Nabi Sulaiman, gaya-gayanan tok sih. Dadi nek didelok donya iku ya ora rubah. Saiki misale Panga, Polri, Kapolri nganggo napa? Tongkat. Dadi kunane kuno iku ben gaya iku ya nganggo mergo Sulaiman dhisik nganggo napa? Tongkat. Donya iku ora rubah, wis pancet, pola-polane ya, Pak. Falamma kharra. Nah dhisik Sulaiman bojone akeh, saiki kepingine akeh tapi ora kesampaian, tapi ya padha gaya-gayane ya cek padha. Mau kesampaian mek ora kesampaian. Falamma kharra mongko semangsane guling sapa Sulaiman maitan khale mati. Tabayan mongko dadi ngerti apa aljin. Ai enggak safal kese kabuka lahum kedhe para jin apa ansine kelakuan mukhaffafatune annahum. Sak temne para jin laukane lamun ngerti sapa para jin alwiba ing barang gaib. Wa min hulan iku setengah sange al-ghaib mau te perkara gopa kang gaib pemahan sing para jin min mauti Sulaiman sing matine Sulaiman.
malah bisu mongko ora manggon sapa jin fil adabi ing dalam siksa al mubini kang mungkinaken ail amali tegese pekerjaan asyaki kang berat lahum kedhe para jin idonihim korona nyongkone para jin hayatahu ing uripe Sulaiman. Jadi dekne kuwerja iku mergo nyongkone Sulaiman urip padahal wis mati. Bareng Nabi Sulaiman wis kapundhut guling jin getut. Wah, semane. Tak rewangi kerja setahun jebule wis mati. Iku mau pangeran kepengin melehno jin. Mergo dekne ngaku-ngaku sebagai penguasa ilmu ghaib. Ternyata Sulaiman mati ning ngarepe ora ro. Iku jenenge tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamunal ghaiba ma labithu fil adzabil muhin. Jare ro barang ghaib jebule ora ro. Khilafadoni mahali berbedani congkone para jin ilmal ghaibi ngerti barang ghaib. Wa ilma kaunihi lan ngerti sak temene. Wa ulima kaunuhu ngeten iki. Niku pun titik. Wa ulima lan den pinawari apa kaunuhu anane ikilah mautu Sulaiman. Kaunu mauti Sulaiman. Kok iso diduga sanatan setahun mergo bi hisabima. Lan ngitung perkara akalat ingkang mangan ku ing ma apa ala rodo tuwa apa jenenge niku. Teter utawi napa? Rayap. Minal aso saking tongkat badha mauti sause matine ikilah Sulaiman dijajal yaman misalnya mangan tongkat ing sedina walelatan masalah. Jadi wong dhisik wis seneng ngaji. Dadi bareng Sulaiman guling tongkat entek terus dijajal. Dijajal sedina iku mangan tek sepira. Lah iku diitung pas entek tongkat iku kira-kira setahun. Terus wong dhisik yo seneng hitung-hitung. Nah, ini kalau badhe cerita yang mungkin Anda tidak pernah dengar, tapi kalau cerita Sulaiman niku anake Nabi Daud. Rumahna Sulaiman bin sinten? Daud. Daud niku angsal kerajaan lewat kompetisi. Ya, jadi Daud niku untuk kerajaan lewat napa? Kompetisi. Terus riyen ana raja dolim jenenge Jalut. Jalut niku raja dolim walhasil niku ono sayembara sing iso ngalahno Jalut itu dikai separuh kerajaan. Singkat cerita, Daud derek kompetisi itu menang terus untuk separuh kerajaan. Singkat cerita, Sulaiman iki wis bin sinten? Daud. Iku ngono tenan. Terus pangeran niku mboten gadah adat. Niki nanti kula terangno pas kula ngaos teng Kudus teng Damaran. Pangeran niku mboten gadah adat nyeritakno menangi anak ning bapak, kecuali urusan ilmu. Kalau baleni ngene. Pangeran mboten gadah adat ngalahno bapak kalah oleh anak kecuali urusan apa? Nah, iku pangeran tetap nyeritakno. Iku nunjukno nak anak luwe alim timbang bapak. Secara hukum iku oleh mungkin. Mergo ilmune wong sepuh, wong lugu iku biasanya ora otentik. Mok nuruti digawe gampang. Mane kaya takok hukum iku ambek wong sepuh-sepuh nemen-nemen. Mergo rada digawe gampang, meneh wong khusyuk. Bahaya. Mergo digawe gampang. Padahal hukumnya Allah kudu detek, napa? Detek. Ini rungokno tenan. Sebab itu Allah muji Sulaiman fafahamnaha Sulaiman wa kullan atena hukmau wa ilma. Niku ning bab mahkamah, bab keputusan itu Sulaiman luwih pinter timbang bapak. Kira baleni malih. Ini penting sangat karena orang modern itu orang paling mengklaim tahu hukum. Sebetulnya yang dilakukan di Kabareskrim di beberapa sistem peradilan modern itu barokah Nabi sinten Sulaiman. Mulane ngaji ben roh. Lha ya mau misale kaya tongkat komando iku ternyata dhisik Sulaiman niku nak ngongkon cek melarang itu pakai tongkat saiki diterusno. Singkat cerita begini, terus ulama mufassir itu mencari apa yang dimaksud Allah fafahamnaha Sulaiman. Kan itu ada kan, apa itu cerita idyahkumani fil harthi itnafashat fi honamul kaum wa kunna li hukmihim syahidin. Terus kata Allah fafahamnaha Sulaiman. Nabi Dawud itu mau khusyuk tok. Saking khusyuke senengane wiridan. Nek wiridan ku manuk melok wiridan, gunung melok wiridan. Nah, biasanya wong nak terlalu khusyuk religi, nak ning hukum rapati iso. Sulaiman rapati seneng wiridan, tapi cerdas. Singkat cerita, ada kejadian kakak beradik Suhro dan Kubron, kakak beradik sama-sama perempuan. Dia anak cilik. Dijak ning hutan, dulu kan hutan masih ganas. Singkat cerita, anak itu dipangan serigala. Ya anak cilik kan raine kembar, Mustafa mbek Ruhin ciliknya kan padha imute.
Bareng tua beda, sitok keriting, sitok jenggot. Tapi ciliknya kan kira-kira padha imut. Imut di Mustafa bukan cilik kan. Kan padha, raine mesti padha. Padha kan cah cilik mesti. Ki lagi lahir Mustafa lagi lahir kira-kira mirip gak? Oh, mirip betul. Singkat cerita, dipangan serigala, hilang semua sing sitok iku hilang. Mulai matur Nabi Dawud. Adike sing Suhra, adik ku Suhra. Matur Nabi Dawud. Yang dimakan serigala itu miliknya kakak saya, anaknya kakak saya. Jadi yang masih itu anak saya. Nabi Dawud itu wong lugu, wong soleh. Ngono ya kena. Ya santai aja, ya sudah. Pikirannya ini orang saya ngaku wis dikekno kok repot apa? Setelah keluar dari pengadilan tadi, Sulaiman masih kecil. Kila itu masih 13 tahun. Bapak nggak keputusan apa? Niku diputusno menang kula Suhra. Muga aku hakime ra ngono, jare Sulaiman. Muga aku hakime ra ngono. Dan Nabi Jawa tuh ya kok apik. Ya nek ono baleni sidang iki. Sidang dibaleni. Ya cara-cara widodo dari banding. Iku pengacara bulat. Tapi sunah ya bulat, ra pengacara. Kumpul sepuro pangeran. Aku ora tau nyingkat lho, tuh. Dari masih wong do nyingkat pengangguran satu aku ora tau nyingkat ngono. Nak ngomong mergo anut wong. Dibaleni nih. Warung dibaleni Sulaiman nggowo peso, nani jazab yo nggowo pedang. Ape mutusno nggih pedang. Karena mbak dan adiknya ini sengketa tentang anak ini, ya kita bagi saja dua. Mau dibagi dua. Nangis yang gede, sing kubra nangis nangis. Ndak Tuan Sulaiman, itu milik adik saya memang. Sing adiknya tenang, pas anaknya dibagi loro tenang. Wakake nangis jerit-jerit. Pon niku gadane adik kula. Setelah kakaknya tadi nangis histeris, sing adiknya tenang-tenang ae, keputusan dikekno mbak. Wih iki jelas rambo. Wong anak wis sembelih kok tenang iki agak wong liya gak iso. Artinya anak apa dibagi loro kok tenang iku jiwane wong liya. Sing nangis iku jiwane seorang ibu. Oh nak ngono sing bener sing kakak. Paham ya? Artinya Sulaiman pakai standar psikolog. Wong anak apa dibagi kok bocah tenang-tenang wae. Mungkin enggak seorang ibu begitu. Ndak artinya sing tenang-tenang ae ra di jiwa keibuan. Artinya dene hakikat yang ngerti nek iku ora anake mulane tenang-tenang. Wah, sing kakake histeris. Bahkan sang istri saya wis tak kekno adikku. Butuhe dekne ku anake Rama. Ini berarti jiwa seorang ibu. Akhirnya dimenangno kakake. Semenjak itu fafahabnaha Sulaiman. Dalam ketentuan hukum pinter sinten? Kedua ada ulama yang mengatakan ini menyangkut kabar reskrim, menyangkut reskrim. Ono 4 tokoh ora kudu tokoh agama, pokoknya tokoh. Tapi ora kudu agama, tak ulang lagi, ora kudu kiai. Kowe iku ana wong rada edan, ya rontok tapi ayu. Diperkosa. Rontok wong iki rontok iki. Apa bahasane rada edan? Idiot atau depresi? Pokoknya rontok. Ayu. Perkosa meteng. Barang meteng, tapi Daud itu ya rada wah, repot nah. Meteng terus. Singkat cerita barang meteng itu saya itu lapor, saya sadar, akhirnya ngerti. Kalau diperkosa tiang 4 nih, dan itu tokoh di kampung saya. Celok Nabi Daud. Kemarin dicelok kurang ajar Pak. Buatan niku meten paling diperkosa asune piyambak, diperkosa asu. Asu ku anjing. Napa? Ya wis ngono tok. Ya wis nek ngono berarti kira salah toh, gak niku fitnah ya. Ngono tok Nabi Daud bar. Wara Nabi Sulaiman krungu. Apa bapak keputusane? Nggih pun jarene sing perkosa asu nggih. Sulaiman. Pak, ini harus diulang. Dia baleni baleni. Nabi Sulaiman. Ayo masyhur. Bualeni dicelok sitok. Pertama contohnya Mustafa kok elek Mustafa atau merkosa wong. Dicelok sitok. Sing merkosa asune rupane piye? Ireng diselikno nek, gak dibalekno ning wong sitoke celok. Abang. Warang akhirnya 4 iku asune beda-beda. Bono sing mliping ora roh, pokoke akhirnya iku papat. Kemungkinannya ireng, abang apa nih? Kuning mungkin. Tim papat apa Mas? Lora, tahu nih mulai. Lora iya sebuah putih. Wes bareng. Jadi integrasi satu orang yang dilakukan para kepolisian itu ya sama dengan yang pernah dulu dilakukan Nabi siapa? Wah, wes bareng-bareng aku beda-beda terus di depan umum takokin. Kamu tadi jawab apa? Padahal pertama ditakoki.
Bukti nak diperkosa asu piye? Kita berempat bersaksi. Kalau yang merkosa itu asu. Jadi karena saksinya 4 yang merkosa asu, Nabi Dawud percaya ya sudahlah yang merkosa berarti asu. 4 orang ini bersaksi kalau yang merkosa itu asu. Sehingga gayi itu asu. Dia ini raron Nabi Sulaiman dibully di garap. Stak mau yang kuning abang. Mau cerita lorek itu biasa uning-uningmu dan semua. Wes berarti bisa terus lagi di sidang bareng. Dia mau muni apa? Ireng. Dia mau muni apa? Abang. Gorok Pak. Wong seksine bareng kok dadi. Terus muni ngene. Kula ora nyangka nak pertanyaan iki. Jadi cerita akhirnya ngaku bahwa kita ini yang berkosa. Wis maksud fahamna Sulaiman.